Oke guys, kali ini Oke yo, nanti dia Jepang nyambut gawe yo. Oke. saya ini bahas apa kok Jepang. Oh, anaknya gelem nang Jepang tapi mau sing sekolah mau sing bayar. Oh. Jadi langsung nyambut gawe dire ini. Gratis. Oke. Siap. Tak carikan. Yang dibutuhkan nek dari asing jenenge JAPT atau tes bahasanya itu bijinya minimal N4 N3. N4 itu kan wis bagus banget bisa Enggak. Pokoknya wong ngomong ngerti. Oh, Nek Yang penting N3 produk mending. Nek adik wis N0. oh ngono ta. Nol iku semakin pintar. Wis dadi guru. Oh, Punya nek sertifikasinya dadi guru. lah kok tiru-tiru ya? Iya enak. Wong aku lho mangan iki bungkusan tok. Enak iki. Ya itu ya masuk. Masuk kita kasih. Suruh belajar, Pak. Nang mama ngene. Wong nang kene ya lagi kerja. Wong apa jenenge bocah ya tekun ya kae. Uber-uber kon min luar ngopo ngene. Bapak. Mamaku sok ngomong karo mamaku. Mak, aku njaluk tolong temenan njaluk tolong antek ngono ki. Sampeyan gak usah ngomong apa-apa, yang penting sampeyan ndongakno sing apik, putune aja dikeki masukan sing ibarate mau gawe dheke ora Semangat. semangat ya kan. Ngono kan. Aku ngomong ngono karo mamaku. Yo ndongakne ujarku wong anu apa jenenge bocah men ketunggon ibuke. Mak, anakku ki anak lanang udah anak wedok aku nggak mau selembut itu. Masih ada apapun aku nggak pernah selembut itu. Nak lanangku nanggung anake wong, Mak. Nanggung ibuke. Iku wis wajib. Tanggung jawabnya wong nak lanang iki gedhe. Sampe aja gawe koyo ngono. Anakku malah Males. karo sapa ae lah mau. Sementing sampe enggak usah ngomong apa-apa, penting enggak usah ngomong ini, sing ini. Mano. Donga notok ae, Mak. Sukses nah anakku sukses, Riko disenengno. Pengen apa senuju? Aku wis tuwa ngene iki. Wong aja mikire nang besok aku mati emang sing umur sampean. Umur ki Gusti Allah. Wong sampean masih karep mati sesuk lho Gusti Allah urung kei tiket mati urung kei mati kok aku. Amin ki. Yang penting aku sehat, anakku saka ngendi-endi balik sehat, nggo duit. Aku dikeki duit alhamdulillah, ora dikeki duit ya syukur aku ntakoni. Kan anakku tuh arek nang ndi-ndi ku amboku tuh mbok iki didongakne ae gak usah diomong. Wong bocah sik ngene-ngene dipaido paribasane aja maido. Enggak ya, memang karakter makmu kan ngono. Anak wedok nang sampean lho Ngentai. gak apa-apa. Ngentai. Heeh. Ngentai kan? Iya, Mang. Namanya karakter. Halah, aku paling Tapi anakmu wis paham. paham. Mbak wis ngerti. Iya. Mojo pokoknya awakmu aja sampe padu ae. Enggak aku ini enggak. Tapi mamaku balik ini koyo anak bedane nih. Selo. Yo Tua. tuwek. Mungkin ya, paket karena umur ya. Ada dua hal. Tambah selo. Jadi ada perubahan mungkin melok ngaji, melok apa. Enek sing tambah gak karu-karuan, tambah tuwek. Tambah selo ini. Nah, berarti apik. Aku ini memang balik ya. Jajal kayak duit 2 juta tuh ae. Aku mau nak kayak duit 2 juta. Mbakmu. Alah, kakek ora usah kata murah. Siapa yang ngomong? Mbakku. Sama wae. 1 juta. Tak kayak 1 juta kan. Yo meneng sih, yo maksudnya biasanya kan Udah. enggak. Kurang. Raut wajahnya itu berbeda sekali. Ini biasa aja. Berbeda itu maksudnya seneng apa berbeda? Biasa aja, maksudnya nek biyen niku langsung merengut, Loh. melengkok ra nambah omahku. Lho, dikek dhuwitmu tambah ngono. Lek kurang. Iya, maksudnya nek kurang kayak ini. Iki wingi tak kayak dhuwit samono dhek apa enggak happy maksudku. Kan intinya ada perubahan toh. Biyen dikek dhuwit 5 juta tidak ditampan, terus suwun ya ora. Teko-teko nang aku tuh kan ya pokoknya kulkas. Kan kanca-kancane padha duwe kulkas aku ora karo ngene iki. Ya. Terus ketoke sampean apa ya mbiyen kae aku nyelek dhuwit. Kan kulkas murah tuh 1 juta. Apa mbiyen wis 3 juta ya lek enek 2 juta. 1 juta kulkas apa? Tak kira iki tak balekne rono iki enak panganan. Enak panganan.
Lah wong nang kono kotor. Lah kok nyemak panganan. Iki ra ngam dadine. Mamaku. Mamaku beda ya. Saiki beda ya juga. Wis sadar mbok. Ya, jangan cedoke kono iku nek wong pira sih dulurmu? Lah kan dulurku kabeh bro kae. Enggak sing kandung. Sing kandung ya mamaku Merani kuwi lho. Mbakku Lu jarene Mir nang Singapura. kene. Nang Yunlong. Oh wis rene nek. Wis nang kene suwi bertahun-tahun aku sik nang Wancai ya. Tau nang Wancai kae. Terus. Jarene ngomong kan nang Singapura. Kayak Ani. Ani balik iki. Tanggal Iku adikmu kan? Heeh. Nek Mir nang ngene. Desember tanggal 7 ya wingi berarti. Bedane sang omah berarti. Ngomongnya tanggal 7 ku tanggal 10 lah. panen mak. Lah saiki nek 1 juta awakmu, 1 juta Mir, 1 juta Ani. Ora ya wis. Ani 2 juta aja bulan. Loh. Karena Kianu kan ngurusi Kianu kan. Nek Oh, putune ngisor. Oh, yo berarti enek sing nopang mangane guyu-guyu ya wis. Nek biyen kan gak enek. Wetok. Mungkin. Kayak pira-pira pokoknya ngono. Berarti ditunggokno nang bae ngono. Heeh. Putune. Mungkin nek iki wis tuwa kan. Apa ngaran telepon. Wah, ora obate, tapi obatnya luwih larang, Bro. Ojo dikae obat ah. Ora kayak obat yang ngereng-ngereng. Mesti obat yo. Obat. Ora maksudnya sing vitamin, sing suplemen, duduk sing sistem obat. Nah, obat yo Wingi nak tukokne kalsium pokoknya nang air mancur iku. Semare apa? Padahal larang regane bro ketengatusan. 100.000. Ngono obat mandi ora ngono mah. ya wis kae men. Itu obat iku vitamin suplemen kalsium mah. Kan men ikine kaya Ya, ora kuat. wis tuwek kan ngono. Kaya ibu. Obat mandi ora. Ah, karepmu dinum ra karepmu. Yang penting kan mbok pesen nang Babe nek iki gak gelem sampean sing ngombe. Ngono kan oleh kabeh nek vitamin kan oleh kabeh ngombe. Jadi kan nek dhek gak ngombe terus bojone ngombe kan melok-melok. Heeh. Oh, enak sikilku. Ha ngono kan Terus melok-melok. anak aku jengkel kan. Kok vitamin ngomel. Kan iso tak godhog tak parutno blender jamu. Iya ya. Terus Aku minum ben iso dijamani mendem aku. mbok gawe nopo, mbok Tapi gawe. bapak sehat. Mbok gawe nopo? Ya. Kunir putih, Heeh. kunir tengkem Yo. lawak. Ben iso. Ya. Nek uyah tok ben iso. Bapak sik tangi ngene mbok jamu. Ya kon melek dhisik ndang melek, ndang ngenom. Urung menyat kok kasur wis tak jejeli jamu. Sebulan aku nang omah lek blender jamu wis kok jamu. Ngono tangga-tangga kan doloro ya. Isu-isu aku sih terjamu. Mari Tangga-tangga kok tak godhok nopo kae? kei jamu. Sak gelas. Kan udah Botol jamu aku apa sak gelas? gelas. Oh, iya. Ider ngono kuwi karo kae nampan Oh. ngono kuwi sak gelas. Ku godhok jamu godhok kae tak kayu manis sing akeh. Terus tak Apik lho iku. Putih yo, bener putih ngono kae. Ora nginum kabeh. Wong loro kabeh ah. Asam lambung, nek gula, darah tinggi, sing wingi-wingi kuwi ngarepe ngono aku sing ngarepane. Sehat-sehat. Lihat tanggomu loro kabeh. Ngarepe aku iku sing kuwi iku wis kena stroke. Umur Ringan. Umur piro? Nah, aku yo umure 6 lah ora ado karo aku umure lelekku iku. Lah wong nang Indonesia iku si tumbar-tumbar mbiyen tau nang kene. Iku lho wis komplikasi. Pisan. Iya. Bojo mek lemut tok, anak ora. Bapake nganu apa jenenge? Bojone kerja ora nang omah. Deke arep nang luar negeri ora oleh. Ya toh? Anak ora. Sing anu sing lanang tapi Sing apa? ngure sandana. Ya Miriam bojone. Nek sperma 9 apa negatif 95 negatif sing aktif Kualitas, 25. Lha apa iso dadi? Iso.
Ombe mangan kerang entahlah. Oyster. Itu kan zingit dhuwur. Lho, bojone Mir, bojone si Hari, si Hartini malah kuwi sing anake lelek kun sebelah omah kae. Lah kumah pas kae. Kae malahan apa kuwi? Bokong iku bolong. Silit Bukan cedek silet kuwi, bolong lek. Lek kok iso. Dadi ben anu di kan wis dioperasi wis apa sik panggah ngeweh-ngeweh wae ngono. Panggah bolong? Jahat karo tonggo keparo ya. Areke iku nakal. Nakal piye to? Jahat karo tonggoe ora nek diakur. Musuhan. Karo mamake wingi wae nang aku nangis-nangis sertifikat lho disek suwek. Terus? Iya. Kowe piye sertifikatmu? Sertifikat wis nang aku. Wes. Wes. Balik nama rong. Jurung no. Yang notaris lo, Gak pengacara. pemutihan kan saiki. Gue beda nggak bro Wonojoyo. Ya engko enteni sik. Ngenteni pemutihan ae gak apa-apa. Iku jenenge sapa saiki? Mbok mamake lho. Kok ngenteni pemutihan? Jual beli berarti dirimu kudu. Enak akte jual beline enggak? Sistem. Enak. Lho yo njaluk no. Ya jaluke piye? Kon gak no. Yang anu no, yang notaris diwakili sama desa. Saksi. Akte jual beli. Akte jual beli Berarti ya. wis jual beli karo awakmu. Di sertifikatnya jeneng awakmu. Tapi andusane akte jual beli omah. Jual beli omah sik. Kenapa kok omah iku dadi sertifikat hak milikmu? Karena kamu beli. Gitu loh. Yo gak iso kamu nggawa sertifikat tok lek gak di Gak lho. enek apa? Wong Proses ngomong jual wae. beli. Gak apa-apa menyusul Yo enggak, wingi kan aku ngomong ya kan sipur kan nganu ora kae ora aku ya urung ngomong nek arte-arte. Oh, enggak nek gak ngono-ngono nek. Baik gak enek. Kowe gak duwe akte jual beline. Mereka narik wekmu meneh piye? Kok digawa ambek awakmu? Apa buktine? Nek kamu wis pegang surat jual beli kan selesai. Terus Walaupun jaluke surat jual beline. Iya no. Mereka harus tahu juga. Iya, Iya, no. pamong, calok Pamong, pamong. Enggak maksudnya nganu apa kuwi apa jenenge keluargane Ya kuwi. iya no. Ya penting mae karo pamong. Ya sing duwe kan jenenge make, ya make sing tanda tangan anake kabeh nutut tak wis ngomong, "Lho aku tuh kok karo makmu." Saksine pamong. Saksine pamong. Pamong. Iya nama nek make gelem nganu apa ora? Gelem piye? Ya gelem nganu tanda tangan apa ora? Lho, sadurunge awakmu nampani kan kudune omong dhisik. Ya kan ngomong dhisik aku ngomong sertifikat iku tak cekel aku tapi ya apa jenenge nek umpamane apa Ya moyong padha ae mbok cekel. Padha karo pasporku kok gawa lho. Heeh. Awakmu ya masalah. Gak iso apa-apa no. Tapi lek enek proses ya landasane kok Heri ngomong lek utang nyang awakmu. Jual beli. Enggak, aja gelem utang. Utang urusane hari pribadi, bukan bondone make. Nek jual beli kan urusanmu ambek make. Ora maksude rane iki duwite nggih. Saiki omong dhisik karo make. ngomong piye? Anakmu diutang. Sertifikat tak cekel. Aku Wis ngomong. terus ngomongnya piye? Ya ngomong ya nganu ngomongnya sing penting mau didol nduk. Ya ora tak dol penting gak milikku lho karena anakmu utang aku. Awakmu kudu hibah. Nek gak hibahmu, jual beli karo aku. Hibah nyang sapa? Ndek. Ya gak iso. Hibah itu harus ke anak. Hibah lek nyang Heri baru iso. Enggak, ngaku iso kok hibah. Tanahku. Kan enek garis darah keturunan, darling. Ibah gak iso lah kata. Iya kok ngeng. Karena Bukan engkel. Hibah orang menghibah kayak wakaf itu hibah. Jadi Duh. diwehno ora mungkin. oleh. Wakaf itu beda dengan hibah. Kata-kata wakaf sama hibah Enggak itu maksud beda. saya itu beda, tapi hibah itu boleh. Aku kena wong nang dalan tak kena wong nang dalan Ini yo gak apa-apa. wakaf, itu hibah. Hibah itu garis keturunan. Nah, aku sertifikatku itu koyo ngono kok. Bukan akte jual beli yo. Lah umpama nek Wis nang notaris kok ya. umpama ora dibalik nama umpama didol iso. Ya iso nampani ya maratuamu no. Mm-mm. Iso. Iso ngedol. Nyapa gak iso? Sing nampani mae. Ya iya yo no, jenenge maknya. makme. Panggah tanda tangane makmu sing nomor 2, Pak. Sing nomor 2 ya Sing maratuamu. Kecuali mae ngekeki kuasa jual nang awakmu. Awakmu sing kuasa jual. Diskusi, Mbak Bro. Ben gak remuk double-double.
sertifikat nang dimasak kan. Nah, enggak. Ya awakmu duwe kanca apa ora kan? Sing dijak omong kan enek kanca sing dijak omong. Lah iya. Wong awakmu enggak. Yang penting alure kan wis ngerti to. Yang penting alure ngerti. Lah iya. Soalnya enek opo-opone yo, ade gak ngomong lho ya. Meo gane rame iku. Jan gue Iya, iso karena- kowe gak oleh apa-apa. Si kayak anak apa Mbak Yuni karo anune kan isih ngehaki. Nah, Wes wingi kan apa jenenge si Heri ngomong ini. Kan sertifikat itu aku dhisik gak enek ceritane kowe dhisik. Ini kan dunia tanda tangan iki atas nama aku saiki. Kowe Heri. Yo itu ndek aku kok ndek mak yo. nah ngomong ambek mae, klumpukno ambek mae ngene. Oke, sampean tanda tangan. Pamong celuk. Nek pamong diceluk mesti rame iku. Rame. Sak dulure. Yo iyalah, aku kok mesti ya nang kono kan aku kan mikir atire ngono. Soalnya ngene nanti akan suwung. Jadi ngene, sertifikat kan mbok gowo. Sertifikat mbok gowo. Suatu ketika kita gak ngerti, umure gak dawa. Rame no. Padha boleh kabeh. Ndi? Wes Di- padha di- ngerti kabeh, ngerti kabeh. Aku sih nyekel ngerti kabeh. Nah, engko Aku sih nggawa sertifikat tak gawa aku. nah, Karena aku balik anu apa Nah. jenenge? nek terus mari mbok gowo. Heeh. Oke ya wis mari mbok gowo. Dhek iso laporan no. Laporan piye? Nah, ngene bahwa sertifikat iki digawa karo awakmu. Atas hubungan apa kok gowo? Terus Ya dilaporno no. Lah awakmu tidak ada perjanjian hutangnya ambek bojomu atau apa piye, tidak ada cerita. Mereka nuntut nang awakmu, remuk neh we. ngono. Lho lah piye? Lah wong iku dudu hakmu kok gowo? Ketemu pirang perkara mereka ngomong kayak gitu piye? Enggak, logikahan bener enggak? Maksud aku bukan aku yang bener, logikahan pikiran. Yang terjadi di sana nanti bagaimana gitu. Ketemu pirang perkara sertifikat itu kok ora nang ngene mantune. Sedangkan anaknya jenek telu misalnya, apa papat? Loro misalnya ya. Bener nggak aku ngomong? Ketemu pirang perkara ngono. Makanya urusan iki gak cuma urusanmu karo bojomu karo maratuamu, gak cuma iku. Enek dulure barang. Lah baby. Hah? Gawe perjanjian jual beli. Nek gak jual beli ya perjanjian mbok simpen sampai pirang tahun sampai apa sih mbok tuntut dari apa yang kamu tuntut sama dia sampai itu bisa dikembalikan baru diberikan. Kan enak nek ngono. Nah, suatu saat kalau itu juga nggak ada perjanjian. Dengerin aku ngomong, jangan sama bojo-bojo dulu. Orang sampai bahasa Indonesia kok ngapain sama bojo sampean? Perjanjian itu Jangan ya, dibiasakan kayak gitu lah. Lah, urusan sampean kan sama perjanjian itu tidak akan berlaku karena itu hanya perjanjianmu sama sedangkan barang itu wae wong tuane. Nah, ini loh persoalannya. Nggak ada hubungannya. Lah sama Eleven lurus dikit. Ibumu harus kan nulis nanti ada sesuatu. Japan Home. Moro tuamu Japan nulis Home sesuatu lurus nang dikit. awakmu baru ku kuat. Lurus dikit ada jual kacamata. Nyampe Jadi situ aku ini sampai kudune telepon kalau lagi surat ya. perjanjian ya. Oke. Jadi begitulah Ya udah, ceritanya. sama Ya aku dulu nggak apa-apa, aku dulu mencoba nggak ya kan apa-apa. sebelum lebih dalam dan lebih ruwet karena aku ngajak ayo mikir bukan sekali lagi ya kita berbicara itu bukan judgement bukan apa kan tapi antisipasi ke depan mau seperti apa dan mau bagaimana. Nah yang ditahuni orang lurah sama perangkat pamong kan yo barang itu wae mertuamu. Nek sampe nang awakmu itu opo? Awakmu nulis, dhek nulis. Jadi gawe perjanjian. Opo sing mbok pingini. Terus maratuamu itu sebagai apane? Saya akan menggantikan ini sebagai dan pihak keluarga tidak berhak untuk mencampuri urusan ini. Nah, nek surat iku wis nek pamongnya jelas wis. Dan gegero kejen awakmu mangga posisinya menang surat iku sing mbok gawe. Dan saksi pamong. Iya, ini aku mek gawe berarti. Ya enggak, maksud saya kan ya sudah.
Ya kan, ya sudah. Kan kita berharap tidak ada yang terjadi, tetapi setidaknya kamu mau itu nanti jadi mbok pek apa ora nek mbok pek ditindaklanjuti. Tapi kalau itu hanya sebatas sebagai jaminan, ya suratnya sebagai jaminan. Suatu hari akan dikembalikan entah bagaimana setelah dia menyelesaikan urusan ABCD bla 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 bla, kan kayak gitu. Ini mereka nggak ada kepikiran hal di situ menurut saya. Enggak. Mereka tidak ada, tapi saya begitu berpikir. Makasih ngomong nek mamake ngomong ngene Nduk pesen gak apa-apa mbak cekel nang kene iki nggo rebutan tapi nggo tuku. Nah itu mbok rekam nggak? Kalau itu mbok rekam tambah keren. Ya, setidaknya kan semasa kan ngomong tanpa disengaja tuh. Maksud aku iya, bagi aku ya pokoknya kamu harus mendapatkan pernyataan dan bukti. Kalau gak iso ya wis awakmu telepon. Terus teleponnya mbok rekam. Rekaman itu simpenan sampai suatu saat nanti. Paham gak? Rekaman itu engko sing dadi rame yo. Lah iki lho nek suarane. Iki nomornya ya nek. Karena kan kita ndak kuat, tapi kalau rekaman video dhek ngomong utawa video call ngerekame piye? ya HP sijine. Oke, sebelahnya kacamata itu kan. Jadi HP sijine mbok rekam karena nek video call ada wajah yang menunjukkan baik itu yang punya bener yang punya. Itu setidaknya untuk posisimu agar lebih kuat gitu loh maksud saya. Posisi sekarang kan lemah. Aku supaya posisimu kuat di hadapan saudara-saudara semuanya. Jadi nanti posisimu tidak meng-HI. Tapi iki lho. Ucapannya wong tua iki. Ibaratnya kalau zaman biyen kan nulis wasiat. Nah, itu kan gak iki lho. Ini buktine iki dia ngomong. Terus kamu mancing juga. Ini secara sadar kan, Bu? Ngomongnya enggak ada tekanan dan paksaan dari saya kan. Enggak kok Nduk ngene-ngene bongko dudono keluargane sama pamong-pamonge wis piye ya. Iya tetap suatu saat sengketa itu pasti tidak akan bisa dihindari, tapi setidaknya kamu punya bumper gitu loh, punya tameng, punya senjata. Settingan sing tepak ben iso nyekel. Jadi runutan kronologisnya sertifikat iku nang awakmu iku kronone apa ben posisimu juga enggak bahaya gitu. Ngono. Wis nek gak iso mulai, gak iso ngomongan, gak iso nggih surat wis ngono. Itu cara tergampang dan termudah. Karena enak ini loh, waktu mendiang masih ada. Dia ngomong, saya nggak berani karena ini mendiang orang muda. Nah besok kan suatu ketika mana dia nggak nek sehat kan ya iso nengahi perselisihan, tapi nek gak kan iki awakmu kumpul karo keluarganya cuma masuk itu bukan hakmu ya, tapi ada sedikitnya senjata. Terus enak wong iku kan ndak kuat, tidak ada pernyataan secara tertulis. Halo? Ya wis iki rekaman. Oke, bentar. Tak buka dulu. Oke, iya. Kan aku ini yo isik kuwi lah maksudku wingi aku sik ngerti gimana kok. Ya jane 1 bulan pulang kan tidak. Salah satunya itu. Oke, teman-teman, bye-bye. Closing, darling. Ngomong. Ah, mana tidak?